Wadini adicara mau'idhatul hasanah tausiah uki barokah doa dalam rangka khotmil Quran ananda Muhammad Ilham Abdi Nugroho putra saking Bapak Mukhalik Ibu Umi Nursihah. Hal menika badhe dipun dawuh sabdaaken beliau Al Mukarram Al Karim Ibnil Karim Bobo Ki Haji Gus Mustaqim Yusuf saking Karangdewa beserta barokah doa. Dumateng panjenenganipun ta'dhiman wa takriman dipun sumangkaken. Allahumma shalli ala Muhammad. Tala'al badru alaina bimasani Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat Pak Nggih. Nggih. Kula dongake pindah malih muga-muga tetep pinaran sehat. Tawil umur. Pinaran barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal khitan syari'atan li dinina ikdan sayyidina Ibrahim wa millati tarah alladhi yaqul millata ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in tabi'in ila yaumiddin ma ba'dah. Hadratul ulama la izza para alim para kiai sedayanipun wonten tlatah desa Kalirandu gede, ana gedene. Jebule niki bolok kabeh ning kene. Wingi petuk kabeh. Sing mangkat maksude. Sedaya para alim, para kiai. Langkung-langkung datang simbah Kiai Haji Durrahman Ali. So datang Bapak Ki Haji Ahmad Nasihin. Bu Dami ini Pak. Dia ada tato yang kaji, kepala tiga lutut. So, datang Bapak Ki Haji Maskur. Wah, nyenang ke ngaji ini kene kok. So datang Bapak Ki Haji Ahmad Royani. Sedaya para alim para kiai ingkang boten kala sebat. Sedaya muga-muga pinaringan sehat. Tawil umur pinaringan barokah. Ugi dateng pengemban pating Praja Satriyane negari minangka dados pandom-pandom ing kala dasih. Bapak lurah seperangkatipun anggenipun kula wonten desa Kalirandu gedhe nggih Pak. Dadi desa sing barokah. Desa ingkang loh jinawe Allahumma amin. Desane tak dongakne garek muni amin Pak ya. Aja tinggal nyulut udud sampeyan. Ha wong desane tak dongake muga-muga berkah kok malah tinggal udud.
Wah, lagi jumlah kayak wong lanang nih gue lagi. Ya Allah. Oke, datang Saiful Bait Bapak Ustadz Mukholik. Sakarepku to, Pak. Ha pikirane ning nggonku kok. Kupluke ngene kan ketemu Ustaz. Jebule malah sing wetok tangga kula dhewe lho to, Jan. Morane kuareng ndo kuane pol to mriki iki, Pak. Saha Mbak Umi Nur Sihah ingkang dhateng kehormatan lebih-lebih sinang Muhammad Ilham Abdi Nugroho muga-muga dados putra ingkang soleh. Allahumma Allahumma puncake temriki niki, Pak. Kula nyedirawoke kon ngamini sing disunatke ora kon udut tok. Nu sewu lho, Pak. Ugi datang para rawuh, para tamu undangan sedayanipun engkang minulya lan mugi dipun mulyakake dening Allah. Allahumma Allahumma sepindah monggo kita tasamuji syukur kalebono datang Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa nikmat Allah, hidayah Allah, barokah Allah dalu niki dilubarke dateng kita. Allahumma nyatanipun kita sedaya saking ngerawi jabatan dakwah, ngerawi undanganipun Bapak Ustadz Kholik. Ustadz tenan lah. Saperlu ndarai walimatul khitan engang tujuane napa ndongaake dateng putranipun kanthi doa iyah khatmil Quran, doa iyah majlis yang barokah. Sepidah malih muga-muga sinang ing dipun khitan dipun dados putra ingkang saleh. Allahumma amin. Allahumma Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Senantiasa selawat dateng Rasulullah yang tiada henti-hentinya. Halo, Pak. Halo. Yang akan selalu menyejahterakan kehidupan kita. Mergoe de uripe barokah, uripe kepenak, duite mudal-mudal, rumah tangga bahagia, mergo do seneng maca selawat. Allahumma sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Sadrenge kita panjang lebar monggo selawatan, Pak nggih. Iki kate tutukane kok beda iki. Iki ora desa mriki ra. Mergo ngepaham aku wis sarung kondo wis mau kok. Ayo Mas tak jajal salate, nggih. Salatane Pak nggih. Iki ora oman jegoan apa piye masalahe? Oh nyaman, model lah pokoke kursine do mrongos ngono. Wis ora masalah sepenting nyambung Pak nggih. Nggih. Eh Mas siapke salate ya. Adzif kal mayit dileng-eling Pak. Sing jenenge tamu kaya mayit diupakara kudu anut. Teko kaya snack tamani. Beres sih Pak. Ana udute dudut, ora ana meneng. Penak sih. Mulih gone berkat tampani. Sempiti meneng. Bila ya selamat ase. Insyaallah kalian adu gede berkah. Allahumma. Amin. Sampe Mas. Iki pasake kok beda tutukane karo biasane iki. Iki setiap kula ngaji Pak mboten ninggalke tibil kulub Pak. Tibul kulub ben atine do tenang damai waras kabeh. Allahumma sing jenenge damai waras mergo duwite barang modal-modal. Allahumma damai ora ana dhuwit ora mungkin damai nggih mboten Pak. Mergo tibil kulub dikai damai. Allahumma ya yes, sampeyan. Okay. Aku mlebu sik posan buka. Wah aku mlebu bleng ngono. Wah cocok iki. Kiai pancen meher Pak. Tanpa buka bleng meher. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
qulubi wa dawaiha afiyatikil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala monggo Pak ben waras kabeh Pak wa sallim Allahumma salli Allah ala sayyidina Muhammad bil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa pas pada pale Pak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin dibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil ya Allah Gusti. Moga-moga sing selawatan dibil qulub ya Allah diparing sehat panjang umur berkah rezeki ya Allah anak putu saleh saleha wa ala monggo pindah male para rawuh monggo-monggo sing dikitan dadi anak sing salat Allahumma salli Allah ala sayyidina Muhammadin dibil qulubi wa dawa sambihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dumateng para rawuh dalu niki kita sareng-sareng dipun rawuhke supaya ndongaake sinang Muhammad Ilham Abdi Nugroho muga-muga sepedah malih mriki Mas dados putra ingkang soleh Allahumma kan juri song ini Pak nah orang kesel tengengen aku ini ayo nah lu kursi mahal saya wajah Sayyidina Muhammad Sayyidina Muhammad bila terutama sholawat nih kan gunyulah ke anak niki Mas Kholik Mbak Umi bila wong tua kudu ngakeng-ngakeng sholawat mergo sholawat membuat keluarga bahagia membuat anak cucu soleh-soleha Allahumma Allahumma saking mandine sholawat wong biyen nek maca Allahumma sholli ngolo Muhammad Allahumma sholli ngolo Muhammad ampuh di Jawa Timur Pak goro-goro ninja medun ningun Jawa Timur wiritane Allahumma sholli ngolo Muhammad ora kena diwolak-walik. Ana meneh Mbah Mukidi tukang jolo iwak. Halo. Halo. Saking ampuhe sholawat Mbah Mukidi kena ora, Pak? Bener ana ana Mbah Mukidi. Niku gawene sholawatan ora tepet gawene golek iwak. Nek maca Allahumma sholli ala Muhammad ono kiai bahas sama ini maca Allahumma sholli ojo sholu sholli ala Muhammad akhirnya karena wong tua metu lali ini metu kelelenane bahi nasikin akhirnya tetap maca ini Allahumma sholu ala Muhammad kiai ini beda Allahumma sholli ala Muhammad bah gue akhirnya kiai ini saat rombongan nombak perahu nombak kapal wis di tengah laut arep tindakan Mbah Mukidi mau kae niku macane bingung mau kae soli po solu bingung akhirnya dia menekke jaring arep gawe jolo akhirnya dia bingung
akhirnya melayu golek Mbah Yai sing wis numpak kapal, mung pak takon tok Mbah Yai mau ke solu posoli. Ane wong biyen ora peduli, Pak. Ya Hayyu ya Qayyum diwaca ya kayuku ya kayumu mandi, Pak. Nggih mboten, Pak. Wagre melayu sifat kuping golek Mbah Yai sing numpak kapal nganti ora sadar Mbah Mukidi melayu saat duwe berapa kilomil dijangkau niku jebule mlaku ning dhuwur laut gara-gara maca selawat. Mbah Mukidi ora sadar, lha kok aku jebule kok melayu ning dhuwur laut mbedak Mbah Yai. Mbah Yai kaget cak rombongan. Loh, Mbah Mukidi kok tanpa numpak perahu kapal iso ngambah ning dhuwur laut, niku berarti waline Gusti mega ora ninggalke maca selawat. Kinti bojo burung dan kinti bojo burung pengen di bojo ayu kaya bojoku sholawatnya saya ke orang bakal pas merongos bojo ini terus saya pak Sayyidina Muhammad Sayyidina Muhammad lah milah niki mas kolek Mbak Umi sholawatnya saya ke mulanya kalau bentuk ini gak ke sholawat tetep tawa coba kena apa sholawat nyebut asmane Kanjeng Nabi sak njaluke langit bumi digawe mergo ana ning Kanjeng Nabi mulane Pak njaluk sak njaluk-njaluke Allah paring kabul sing dijaluk apa tetep sinang Muhammad Ilham Abdi Nugroho dadi anak sing soleh taat bekti karo wong tuwa Allahumma amin Allahumma amin mulane sholawat aja pedhot nggih Pak wis Pak butuh apa sholawate sing akeh angger asal sholawate akeh ora ana sing ora kabul kabeh dikai kabul dening Allah Ta'ala Allahumma Allahumma Sayyidina Muhammad Sayyidina Muhammad dumateng para rawuh kita sedaya rawuh mriki ndonga dateng sinang Ilham panggilane Ilham nggih Ilham napa sinten panggilane Ilham dirawuhke supaya ndongaake dateng sinang Ilham. Siapapun orang tua tetep pengen duwe anak sing soleh, nggih mboten Pak? Tetep pengen duwe anak sing soleh. Lah mila Mas Soleh Mbak Umi, iki mutiara yang tiada tara. Sopo kabeh tetep pengen anake dadi anak sing soleh lan soleha Allahumma. Mergo anak iki amanat. Napa Bu? Napa Pak? Amanat Mbak Umi. Amanat. Amanat biyen tekone sangka ni nih, nih, iki entuk snack burung Pak. Untek kan ngantuk. Amanat ki biyen tekone sangka nih, nikmat iki Mbak Umi, Mas Solek iki Mas Solek. Sing diarani anak ki amanat. Lah amanat tekone sangka nikmat, sing diarani nikmate sak kelenteng susah ketiga rendeng ki Pak ngerti Pak. Nikmate sedol tok prut wis. Karepe sampean. Halo. Halo. Iki keluarga apa undangan ning ngene iki? Oh, keluarga ora nonggon ngene iki sore papringan. Ora apa-apa wong keluarga. Nyatane seneke ora nggawa dhuwan kok. Lah mila napa? Anak iki tokone saka nikmat berdike ini, nikmat dadi amanah sing diarani nikmat sak klenteng susah ketika rendeng. Nggih mboten, Pak? Lah mula sing digadang-gadang kuwi tetep anak soleh. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Lho Nabi Ibrahim niku, Pak. Halo, Pak. Nabi Ibrahim niku dina-dina ora pedhot njaluk karo Allah, Pak. Kuwi nabi, rasul, wali khalilullah. Lah jenengan apa titele? Wali ra, Pak? Ha, wali murid. Nggih. Nabi Ibrahim niku ya Allah wis dadi nabi tapi nek bengi ora pedhot njaluk anak sing saleh-saleh apa. Lah kula tak takon jenengan. Halo Pak. Jenengan bengi ya kaya Nabi Ibrahim, Pak. Yo do tangi kabeh. Pak apa? Ah, wis yakin aku. Serombongan ngisor iki nguyuh kabeh. Monggo terserah Pak nguyuh nyentor terserah sampean. Halo Pak. Mila Nabi Ibrahim niku nek bengi ndonga. Rabbi gigi habli minasalikin. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad.
iki nek bengi ndonga kaya ngene. Halo Pak. Njenengan ditiru. Pengen dua anak sing salah-salah iki bengi tangi. Ora HP ae. Wong saiki berwengel, engel ora nomor tuwek padha. Mengi utak utik utak utik nganti jam loro jebule nyekel HP lah buat nyekel Quran po tasbih muter tuwek tuwek utak utik jebule ora ngerti sak manjat majate. Aku yo gumun Pak Nasirin. Awang sak niki niku ora modal tuwek menak tuwek nggo HP jebule apa nonton YouTube model kok. Ya Allah sing digoleki sapa? Sarah Azhari kae. Nggih Pak. Sidra Muhammad. Sidra Muhammad. Awang tangi turu ya sing digoleki HP. Gagap-gagap HP lembok gagap sampe tok. Aku yo gumun sampe tok kan merongos saya Pak. Halo Pak. Lho niki Nabi Ibrahim yang mengikani donga akhirnya dirungu karo Dewi Sarah. Halo Pak. Halo. Dewi Sarah mending ini Mas Ibrahim anjen dengan aku kok jaluk anak weh kulaiku umur sang puluh pitu sampai lima punjul wes rasa meteng meneh aneh gini ada orang baru semidak meteng ada Pak wah genai ya ada semidak tahun meteng ada Pak Allah ya Allah nanti ada yang nemen. Akhirnya priye Nabi Ibrahim Dewi Sarah muni ngendika ngeten Mas Ibrahim jenengan aja ndonga tok tak aturi rabi meneh. Halo Pak. Akhirnya Nabi Ibrahim piye jape? Apa Sarah? Ora iso. Di hatiku hanya ada dirimu seorang Sarah, kuwi Nabi Ibrahim. Halo Pak. Halo. Ditawani kon kawan meneh ku ora gelem lan sampean kira-kira piye Pak? Ah, mangkat ngono kae. Ya Allah Gusti. Halo Pak. Boro-boro tawani, ora tawen, ora tawane banter-banter kok. Mila akhir Nabi Ibrahim diparingi anak. Diningkake kali Dewi Hajar. Lah nek sarok kene ya kaya ngono Pak. Nawani sing lanang kono kawin meneh kene ana ning kene sarok kene. Ora ngandel-ngandel lho aku. Langsung cincing-cincing. Pegatan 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 jalo pegiat. Mila kepengen anak sing soleh nek mengitangi kaya dene Nabi Ibrahim ora pedo jaluk karo Allah mergo napa Nabi Ibrahim gadang-gadang anak sing soleh-soleh tak niki gadah putu putra wayah termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kabeh putra-putra dadi nabi mergo apa nek mengira pedhot donga. Halo Pak. Halo Pak. Lah nek dhek kepengin anak Al-Qur'an wong tua seneng Qur'an niki Pak. Halo Pak. Nek kepengin anak ahli salat tahajud wong tua tahajud. Nek pengen anak ahli HP wong tua HP doan terus. Beres sih Pak. Wis anggere pan HP anak itu rungu, yakin niki Pak. Iki ahli terbang tapi kata gua HP kabel aku HP nono isine. Wes saya kurang lepas kita cuilik-cuilik lor yo gua HP kok. Di saya genyoteng aku yang mau niku. Lamila niki sebagai orang tua nek pengen dua anak sing soleh kados Pak Mbak Umi Mas Holik betul-betul diselamati didongani Allahumma. Allahumma. Siapapun tetap pengen dua anak sing soleh, gih Pak. Allahumma, Allahumma. Lapo kira-kira muni amin tak anaknya soleh Pak? Ngablu kaya udut. Iki kaya udut Pak. Semedele caga jule cekel udut bul bul. Ya Allah, disotengi Mas. Tak sama gitu, mau semedele jule begede, rasanya Pak. Terus beres, aku ngko urusane nek ono maksudnya. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Mila.
kepengen anak soleh kudu wani dongane iki Mbak Umi. Bengi donga putune Mbak Mahfud kok piye donga? Buyut karo Mbak Mahfud ra? Oh, buyute kiai kok piye karang dawa. Anake buyute kudu pinter ngaji. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Lho niki mila nek pengen duwe anak sing soleh siji kudu wani donga. Peng pindo, halo Pak. Halo. Peng pindo pengen dua anak soleh, soleha. Kuwi kudu wani ragat. Ayo Pak, wani ragat. Ora omah namin totok ngablu. Ki Pak. Pengen dua anak soleh ki ragat. Pas lagi madrasah, wani ragate ngono. TPQ wani ragate SPP munggah pome munggah kok geger kenae gurune kuwi wong semene saya kok mundak semene alah alah apa dua anak soleh kok protes lha kok gurune para paudut no tak etongi tangi etongi rugi wong semulangi ora rugi piye anggere makan rokok sawadah 15.000 saya kira 20.000 ping 30 pira wesan gayar pom semono geger. Halo Pak. Ndae dhewe rokok sawada Pak Timoto ayo. Wes. Aku duwe dipoto dadi merongos kok. Lah jebules sing moto sengaja Pak Yai. Nang kabupaten Batang dipoto cetut camplak kene nang kabupaten. Aku malah merongos rugi ra. Tunggakane nang YouTube, gustake fotone, foto gustake metu nang YouTube Pak kula. Ten Google goleki foto Gus Takim ana sing merongo siji. Wah, berat ya aku. Sing nelotop sing foto kok iki Pak memoto pas merongos para Pak. Ora ana Pak. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Kudu wani ragat iki nomor 1. Nomor 1 donga nomor 2 wani ragat Pak. Lah mila pengen anak dadi soleh ragat. Mila madrasah TPQ ayo di Pak didukung. Mriki TPQ ini gedira Pak. Madrasah nggih didukung sing kuat demi apa anak-anak generasi-generasi yang akan datang lho niku. Mulane tanda-tandane wong sing bakal duwe anak soleh. Halo. Halo. Kuwi nek ning pendidikan madrasah TPQ ora tau protes, piro ae siap demi anak kok. Nggih mboten, Pak. Ning pondok piro ae siap. Lho. Ora hitungan. Mundak Siti kok geger. Aku ngene Semarang geger Pak. Karena ning kota beda, Jakarta ya beda winginane aku dolan ning Jakarta Pak. Semarang ya padha kota kok. Diga SPP kok ora do mbayar kabeh. Pakne perhitungan. Wah, akhirnya guru-guru do ngambek akhirnya wis tak wulange aku jen kepala sekolah TPQ. Tak wulange dhewe. Klumpuke dadi sak kelas dituliske. Ayo tirake. Pak guru tak maca garek nirokke. Guru-guru do ning kantor sing pulang kepala sekolah. Bak patabak, bak patabak, yak patayak, yak patayak. Rok patarok, rok patarok, bayaro, bayaro, bubar. Bali kabar karo mlayu dur putar sandal kae. Diusah bayaro, bayaro karo mlayu, bayaro, bayar ora paham cah kuwi. Nganti tekan omah nggo sandal bayaro. Ya roh, ada boleh bayar. Pak ne dok rasa dhewe-dhewe mergo apa? Anak nganti iso apal Quran. Juz amma wa dhuha, wong tua orang ngerti sapa sing mulang? Gurune. Nggih mboten, Pak? Nggih mboten, Pak? Nganti sinang niki termasuk sinang ilham. Iki yo ana sing mulang, wonten sing mulang, Mbak Mi. Apa diwulang dhewe? Ana sing mulang ngerti-ngerti bisa maca Quran. Wong tua seneng mila kudu wani ragat. Jumane man. Tanda-tandane anak do durhaka, wong tua eman-eman ragat. Terus ngono titikane rasa ngelengelah. Anggur ana sing muni mundak meneh iki berarti yo wis rasa ngarep-ngarep saleh, saleh rasa ngarep-ngarep. Pengen saleh kok mundak sithik geger kok. Tapi insyaallah nek temen iki tetep lancar kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Termasuk dalu niki
Mas Kholik nunjukke syukuri marang Allah. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Wa in ta'anna rabbukum la in syakartum lazidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Cetha surat Ibrahim ayat 7, Pak. Ayat berenang itu surat itu surat apa? Ibrahim. Ini cerdas berarti. Ini roknya yang bisa. Surat Ibrahim ayat-ayat itu. Sing sapa wonge bisa nyukur nikmatku tak tambahi. Termasuk Mbak Umi Mas Kholik. Moga-moga berkah. Allahumma. Allahumma. Lah jebul apa, Pak? Langit itu bumi ini sapi itu. Menungso urip ning ngisor langit ning ndur bumi. Sing gelem syukur ditambahi nikmate. Jebul ayat-ayat pitu, bumine sapi itu, langite sapi itu, Pak. Nganti dino tekan pitong dino. Nggih, Pak. Nganti long kaji, tawafe ping pira, Pak? Kok songo iki piye pitu? Tawaf songo iki tawafe sapa? Tawafe pitu sa'i. Ayo menis 11 kae sapa kae? Tua pitu, sa'i pitu, balang jumroh, pitu, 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 Pak. Sewu niku. Sapa meneh metu niku sapa kae? Aku ning kene wani muni ngono mergo apa? Kene iki imane kuat. Allahumma. Amin. Allahumma. Ora ana model kaya ngono ning kene. Ora ana ora apa? Ora ana. Lamun ana sing seneng tuku ya apa ora misake, aja larui. Misake ra, wis ora tau entuk larui ae. Dadi kira sagalak-galak. Ijak seneng kok Gus, seneng jan masalah ora misake. Wis ora entuk dunyane ae. Ora misake, mumung jek urip misake. Kok mati wis garek susahe ning kono. Kiai tugas apa ngelekke nggih, Pak? Ora saru-aru. Urusan sing dihukum, sementing nyampeke. Urusan wong tobat ora tobat urusane Gusti, Gusti Allah. Ana wong seneng ngene, ngene kae apa jenenge ngene ngene. Apa Pak ngene kae? Oh berarti ning kene ra ono ora paham sampean kok. Keplek keplek. Keplek tolo kiu-kiu. Kayak rukun jelek kok. Pirukunan jerene. Aku takon iki, kok pirukunan iki piye ya? Lah jipeng ana wedange, ana jajane rukun niku piye ngono. Oh ngono aku ngono. Tak longo ya temenan sing ngocok mantune pokok-pokok. Jebule ning kono mantune, pakne mantu, pakne mantu, pakne rombongan ana wong 10. Keplek bareng pirukunan. Bar dikocok didumke muni kok, Pak. Mantune mentelengi marang tuwa kok. Lha ngene. Ngene. Moratone dilirik karo mendelik mripate ngono kae. Lah bar ngono kok meneh ngene, nyapa cekek ngono kuwi. Kaya ngono ki po rukun sih, Pak. Wong karo moratone meneh cekek kok rukun iki. Astagfirullahalazim. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Lah mila para rawuh sing sapa ngesyukur marang isun tak tambahi nikmate Mbak Umi kali Mas Kholik. Wani raket janak diganti karo Allah. Allahumma. Amin. Ora ana wong tuwa raket anak rugi ora ana mesti bathi, Pak. Wong tuwa anake ning pondok ora ana sing rugi, bathi kabeh, Pak. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Niki Mbak Umi Sholik wani ragate tratak yo wani nyewone. Nyewa ora, Mas? Nyewa. Menes salon. Gedine sak lemari wong ngono. Nyewa sotenget pokok jego iki mbarek nyewa nyuteng iki sing penanya Mas tungguni kuwi ngene batang ana tamu ning nggonku njaluk tamba kok wong ngene tak takoni jumlah wae tukang soteng kero ngono iki jebule tau nyoteng kula
gretake dhewe malah lunga. Tinggal udut ning nggon mburi panggung. Aku mrono ora ketok ora. Akhire syutinge malah ngene mripate. Lah jarene apa? Ngampunten ya kula nyoting jarak niat. Tapi nek nyoting dangdutan ning isore penyanyi ngene kae. Iki ditunggu di tenan tak ndok kae lari sampean. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Soting wani nyewa ragat terbang ragat Pak orang wadul ragat kiai kiai relawan ya Allah Sayyidina Muhammad iki wujudnya syukur marang Allah Mbak Umi Mas Khalid apa wani selamatan kanggo nyelametke anak wani ragat iki sing bakal muncul anak soleh Allahumma amin Allahumma Sayyidina Muhammad Sayyidina Muhammad hakul walidi ala waladihi ayo sina ismahu wa andabahu Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Hake wong tu marang anak, Pak, siji gawe jeneng apik. Iki wis tekan Mas Khalid, Mas Muhammad Ilham Abdi Nugroho. Cocok karo jenenge, Pak. Saged maca Quran kanthi fasih. Nggih mboten, Pak? Cocok. Tak dongake tekan Mekah nang Ilham. Nggih sampeyan entuk panggilan Ustadz Haji Muhammad Ilham Abdi Nugroho Allahumma cocok tak saiki jenenge sing apik mustaqim jejeg mlakune kaya aku ora ana mustaqim kok ndiring dileng-eling nggih Pak yo anak takon karo kiai jenenge sing apik yo slameti ngono takon karo kiai jeneng sing apik iki mesti takon mbek kiai iki Mbak Umi takon kiai apa sak karepe dhewe takon to ben berkah mbiyen ora masalah jeneng wong mbiyen model-model bejo slamet syukur Jumedi Keman bisa ta Pak Bijen, aku ngaji ning Batang jeneng Keman, bine ora cocok aku. Lah Keman nek ben Kemen iki. Aku protes ora karo kiyaine iki nang sewu iki. Iki kok Keman bin Kemen iki piye? Nggih kok. Niki pakne jeneng Kemen malah niku kiai kok ngono. Lah kiai kok kiai Kemen iki. Iki nang sewu, Mas. Kiai kok Kemen. Awang biyen keminoke kajine kendel ditata dididik kok. Nggih bener Pak. Lah saiki jenenge tiru Kiai Abdul Ghani, Abdul Latif, mendemne perapatan Pak Priyo lho. Ora cocok ra. Abdul Ghani kok keplek. Genahe. Abdul Latif ora ketip. Ah, berat. Berat, berat. Wong biyen sak jeneng-jenenge te pasrahke ning kiai. Selamat di temenanan, sudah kayak wong tuanya kendel jenengnya tetap tiru kiai orang tahu dididik oh anggar mulai masanya anggar mulai gue ngomong bapaknya dulu halo pak halo pak jeneng apik cocok karo bocah ahli Quran Allahumma Allahumma iya ngajuh anggar jenengnya tetap itu Latif ketip udah pas enggak pak itu Latif waktu aku nomor kenai ora apa-apa cek seneng apa ora. Halo Pak. Halo. Jeneng biyen wis sing penting nek biyen ora masalah. Bejo slamet ora masalah, sabar ana. Ora Pak. Kuwi, tapi kadang-kadang ora cocok mbek jeneng lho Pak. Sabar ngamukan. Wong ngonku sabar ngamuk dino-dino. Slametke becak yo tiba terus ora pas. Ora pas. Kang syukur kang ngangklo hae ora pas. Amat urip wong syukur malah mati iki. Lah urip kok mati, Pak.
ora pas ra karo jenenge. Katonggoku bejo kaya bangkrut ae ora pas. Halo, Pak. Halo. Jeneng penting lho niki. Siapapun dua anak jeneng sing apik, Pak. Kowe wong gunung ana anake dina Senin Pon lahire. Wulane Juni. Jenenge sapa? Joni Ponsen. Ya ora gayar. Jeneng kok Inggris Joni Ponsen lho akhire Juni Senin Pon. Joni Ponsen bocah mrongos gedene. Ora pas karo jenenge. Jeneng sing apik, nggih, Pak. Wedok uswatun hasanah apik. Aisyah kaya garune kan jenenge apik. Khadijah apik, Siti Jamilah apik kaya bojoku wong ayu. Jamilah malah kan ayu, ya wong ayu tenan. Bojoku kok mrongos. Lah mila jeneng penting wadabahu. Nomor loro adab anak Mbak Umi Mas Holik dileng-eling, adab anak dijogo. Anak beradab ki mergo saka wong tuane, Pak. Angger wong tuane kok alus, anake alus. Halo. Halo. Wong tuane ali jamaah, anake melu jamaah. Halo. Nek wong tuane ali salat, ali selawat. Nek Pak ne gawe ne HP-nan, anake yo gawe ne HP-nan. Ya Allah. Nauzubillah min. Nauzubillah min Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Summa akhayna ilaika nitabi min lada Ibrahim hanifa. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Tak dongake Pak seneng ratan seneng isor kabeh sing jawab Allah tak dongake bisa tekan Mekah Madinah. Insyaallah niku kalau Februari, Maret, April niki bidal, Pak. Nggawa wong 500, Pak Yai. Kula makile sang PT wek kula dhewe kabeh tak pin 500 wong muga-muga jenengan kaliran do gedhe katut Allahumma. Allahumma. Jenengan Pak nek Mekah rasa mikir duit. Nggih, Pak. Ra usah mikir duit, sementing tekan Mekah, Allahumma. Amin. Wis kuwi ae kuncine mbek kula, Pak. Mikir duit kok malah adol kebon sampean. Ora usah mikir duit. Sing nekake Mekah Madinah Gusti sawahe iki utuh, kebone iki utuh, Honda iki utuh, mobil iki utuh mergo sing nekake Gusti Allah. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Mila nuli mayakin sing sira Muhammad supaya condong marang syariat Nabi Ibrahim. Apa rupane apa? Sunat. Mergo sunat apa kanggo sujud marang Allah Taala. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Sujud marang Allah Taala mulane nek pengen duwe anak wa adab bau duwe adab. Halo, Pak. Halo. Nek pengen duwe anak sing duwe adab berarti wong tuane kudu ndidik anak sing sapi-apike. Terutama khitan niki termasuk noto adabe anak. Lah apa tujuane sunat? Halo, Pak. Halo. Tujuane sunat apa, Pak? Kadang-kadang ana wong tuwa muni ngene, "Le, wis gedhe, wis kelas 6, sunat." Ana apa, Pak? Ana apa, Pak? Kuwi salah gedhe, Pak. Tujuane nyunatke anak ben dadi anak sing saleh ben salate kendel. Nek mergo isin, ya dadine lebar kabeh, Pak. Sunat tanggepe barongan, gedhene ngene. Aku dhewe ya sok nanggap barongan kok. Kula ngene men nyunatke sunatan masal. Nek ngeten kemutan kula, sunatan masal anak-anak yatim yang tidak mampu tak sunatke kabeh, Pak. Niki tak ngleti karang ndo kathah. Wayang kulit tak sewa, barongan tak sewa, jaran eblek tak sewa. Apa kuwi nguduhke menungso kelakuane kaya barongan kaya jaran eblek. Kuwi ayat sing ora ketok, Pak. Halo, Pak. Halo. Jaran eblek nika nek ngletak ning ndul lemari meneng. Meneng pongoca, Pak. Menang mau ngocap, Pak? Menang. Orang ngombe tapi. Tapi ini wis ana tutukan, wis. Jalane joget ora, Pak? Kayak mundine piye, Nang? Mundine piye tutukane?
neng kono, neng kono, neng kene, neng kene, neng kono, neng kono, neng kene, neng kene. Kuwi tutukane kaya ngono nek Pak ngerti. Polahe donya jaran eblek, wis ora duwe isin pokok neng kono neng kene golek duit. Sakwise entuk duit, akhire sirahe sak genthong dadi wong takabur mergo ora gelem ngaji, biyen ora pasrahke kiai. Akhirnya baru jadi wong top neng kono neng kene golek duit, akhirnya duitnya akeh ndak sesak gentong, akhirnya dumplak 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 gung mencolot, ono watu duntal watu, ono aspal duntal aspal, mustaka masjidnya duntal. Nggih betul Pak, kuatah kuatah kaya ngono, mustaka masjid yang duntal Pak pilih delok. Halo halo lho niki iki ngeleke lah mulane yo. Aku lho niku nek nyunatke lare-lare niku niki wis disunati burung Mbak Umi dereng kula nek nyunatke sing laser ora jamane mbek silet ane biyen wong tua karo bendo asli ora suntik Pak prioritas. Ora suntik, ora nganggo pemes tapi nganggo laser. Ngerti-ngerti wis dadi apik, mulus. Kula Pak gratis, Mak, aja gratis. Rumah sakit datang, Gus, saya memfasilitasi. Enggak, sudah punya dokter sendiri. Wani bayare kok seneng gratis yo mleyot. Ambien iki ana sing gratis loro. Digratisi tak peloke masal mergo susulan. Makne protes ning nggonku Pak Jamil, ngerti sampe ada. Protes, Gus, pripun niku dadine malah mleyot mriku to. Akhire tak sunatke pindur. Tak sunatke sing kanggo laser. Ponane Pak Jamil dhewe. Tak sunatke pindur dua kali, Pak. Mulane kula sakniki kudu sing istimewa. Lah sakniki nek sunate piye? Ora ana perbane kok iki. Terima ditempel kok solasi kae saiki. Dadi apik dadine wis ngono ae pokoke. Apik. Tablet isolasi tok saiki. Ha biya jamane kula wa perban kabeh suratan masal, ana cah 50 perban kabeh, isuk wadhep ketan PP kabeh. Kira-kira ana pitik siji telotop. Perbane klewer siji totol karo pitik ra. Mlayu sifat kuping kok. Lah ora penak saiki. Nggih bener Pak. Penake pol biyen tak omongi nang. Iki takon Mbah Nasirin. Mbah Nasirin menang kira Mbah ne jenengan biyen nek sunat nganggone apa ora nggo apa-apa dipupuri wedak tok jeleng. Bar dikethok kumkum ning kali seminggu. Gelem kowe kok ngono saiki? Oh. Abuh wekmu. Aku lho kemutan wingi ya Pak, sunatan masal jebule pakne mualaf. Anake Islam, pakne mualaf. Bar mualaf dhek kondo. Ustaz saya belum khitan, belum sunat, mau ikut sunat boleh enggak? Aku bingung rawanin jawab. Aku kondo dokter ya Pak, dokter kayak piye Pak nih Pak sunat sisan aku belum. Lo umur saya katanya sunat itu lo. Akhirnya dokternya pikir-pikir, ya seorang bapak tak sunati, ya rotok dedek kena nyunati Pak. Lo bedios alotra Pak. Akhirnya disunati, wongkir atau tekor atau ngabari kulau. Patang wulan nggih sewane kula jeblok kok telung wulan iki abuh jare. Lah karang tuwek kok. Lho prapenase cah saiki sunat wis ketik-ketik wis rampung. Wis. Halo Pak. Halo Pak. Mila niki sinang sinang Ilham wis bubuk purung Pak. Oh ndi bocah e sing ndi? Wah. Ndi? Ning pojok kae apa? Oh kuwi. Lah sing ditung batire kokan. Sinang Ilham birengke. Bapak ibu nyunat sinang apa wa ada bau noto ada sinang. Nek wani sunat kudu wani sholat. Siap, siap. Mergo sunat tujuannya gawe no Pak sholat. Dadi wong soleh. Mergo saat niki wong sunat proses dadi wong soleh. Tapi nek wong soleh mesti wes sunat. Tapi nek wong sing wes sunat durung mesti dadi wong soleh. Nggih Pak, nggih Pak. Kalau tak takon Pak, jujur Pak. Niki sedoyo wis sunat kabeh. Aku takon tok.
Bos Daya nggih. Kecuali kuwi durung kuwi. Lah nek pancen ade sunat ayo takoni Pak W dhewe. Saya ini sudah termasuk sholat apa belum? Halo Pak. Halo. Nek ade sunat takoni dhewe aku sholat apa urung? Mergo tujuane sunat sinang. Halo Ilham. Tujuane ben dadi anak sing sholat. Salatu wassalamu ala Taha Rasulillah. Salatu wassalamu ala Yasin Habibillah. Salatu wassalamu ala Yasin Habibillah. Ala Yasin, ala Yasin Habibillah. Nah, sekarang ini anyar ya jadi meleset-meleset bu, oh, Pak. Iki panjang zaman wis ngewohake. Ayo miki pepet kelambi kiyane direwangi. Ngono ngiring kiai kok malah ngawuh ndelok kiyaine. Lah lanang iso ndelok kene kok tak kok meneng kok gantenge pola. Ya Allah. Iki pancen jaman wis ngewohake. Para manungsa padha ngumbar maksiate. Mikir pepet lambe rewangi maksiate. Lah ngono, kok tak tambahi. Nambah iso digawe. Main sapa dikelalanke sapa? Ya Allah. Iki panjang zaman wis ngewohake. Para manungsa padha ngumbar maksiate. Main madon minum lelakon sambendinane. Ya Allah, turut dalan padha ngumbar aurate. Wis tekan burung Pak. Sapa ning durunge sapa? Ning pinggir atas semene pirang-pirang kok durung, berarti ora pengalaman sampean. Nuh saya bayi iki saiki wis medeni kabeh bayi. Mun kok mall Semarang, mulane aku gasek kene mall bayi. Mun anggere minggu bojo anak tak jek ning mall. Anak-anak dolanan kula ning karaoke ra. Kan ono karaoke sak kamar tok karo bojo. Karo bojo ngece. Iki apa jaman ono karaoke ning mall. Anak-anak ning mainan. Ya suami istri karo ke dhewe ra sak cuwil kae ngono hiburan. Hiburan, Pak. Narik kabel. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Lah sak niki wis ora genah kabeh Pak Yai. Wis ora mul ora ning dalan semene wis biasa. Lah kula padha era. Padha kula ora keder. Oh. Kiai yo keder tak omongi. Meneh kowe yo lebar. Halo, Pak. Halo Pak. Dikandani malah wani. Ayo pepet kelambi meneh. Ngono. Dikandani malah wani. Lah kadang-kadang mendelik. Mendeliki. Kadang-kadang mendeliki. Ya Allah. Karo wong tuwa nyentak-nyentak sak penak. Dang enggal tobat marang pangerane, insya Allah selamat dunia akhirat. Salatu wa salamu wa ala Toha Rasulillah. Salatu wa salamu ala Yasin Habibillah. Salatu wa salamullah ala Yasin Habibillah. Yasin ala Yasin Habibillah. Allahumma Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad.
Lah mila siji wadah bangun melur wadah menoto adabe anak. Mila nek panjenengan awake dhewe kok anak pengen dadi anak sing soleh Pak. Siji apa nek anak-anak kudu dikitanke. Mbak Umi Mas Khalid niki termasuk napa? Wis nekake adabe dateng Kanjeng Nabi wajib wong tuwa noto adabe anak ben anak ali ibadah li salat Allahumma. Allahumma Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Wa aqimi sholata inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Ayo dong lakoni sholat Pak, mergo apa? Sholat ngedohi perkara kecil lan mungkar. Nek anak dilatih sholat, yakin jauh dari segala kemaksiatan. Allahumma. Allahumma. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Mila Bapak Ibu, sholat itu penting, nggih Pak. Anak diajari sholat sing temenanan. Mergo napa njing ben niku dina kiamat. Halo Pak. Halo. Dino kiamat esok ben Pak. Kuwi masjid, langit bumi remuk kabeh ilang. Termasuk jenengan kabeh. Sing iji apa? Masjid karo musala. Bakal dadi onto menuju surga Allah. Sapa sing numpaki? Awe dhewe sing sedo seneng salat jamaah. Allahumma. Allahumma. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Niki mila para rawuh, salat itu penting Pak. Nek pengen duwe anak sing ahli ibadah, ahli kesenengan. Karo wong tuwa manut. Nek saya kula takon jujur jenengan Pak, ning kene anak karo wong tuwa do basa mboten? Basa mboten Pak? Jujur aja ngapusi basa mboten? Yo udu cakin rasa jawab. Pak, halo. Anake do basa ora Pak? Oh, mate basa ngoko. Nek nganti ana anak karo wong tuwa wis bisa basa berarti makne ora tau basa karo pakne titik. Nggih. Nggih. Berarti ning kene ya ngono kuwi. Sing wedok ora do basa. Kae wedok kabeh. Pak, halo Pak. Halo Pak. Nek nganti ana wong wedok kok sing wedok bojone ora basa, anak mesti ora melu basa. Diling-eling, Bu. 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 Dileng-eling. Nek nganti ana anak ora bisa basa berarti ibune atau basa karo pakne. Nek pancen ana wedok ora basa, aku ora nyalake wedok, yakin. Tepuk tangan, Bu. Tepuk tangan. Kok dibela kok tepuk tangan malah gak malah nyawang aku. Nek wong wedok kuwi kok ora basa, aku ora nyalake wedok. Pak, halo Pak. Halo Pak. Pengen jangan ngerti kuncinya wedok do boso pengen jenengan nek pengen si wedok pengen boso dino dino duitnya bruk ke kabe langsung monggo Mas ngersake nopo mergo ana duite ora tau ngene ora boso-bosonan bro ngono ae. Takon lawuh geger mugo gelem gak wedang muni yo. Dumbi selak dem. Oh. Kopi ora ono rasane. Awak takon, lawe apa makmu? Nindi, ini meja buka dhewe pokok ndulang. Ning kene wong wedok ngono ya ana, Pak. Ana. Wong e teko rene ora kae. Ya Allah. Kujine siji, Pak. Halo, Pak. Nek pengen anake do basa, ibune basa anger kok cunge akeh. Wong lanang rasane kel duit Pak, anger bruke kabeh. Bojoku basa toprak Pak Yai. Mulane ra tau padu ki angel nganti saiki. Mergo apa ngenene banter. Wedok jajar tok langsung tawa kok pedunge. Ngenene banter. Ora tau ngene nyepake jawe lho apa. Lah mula pengen anak soleh, ayo duit rezeki gampang bro saya wedok. Siap Pak? Wah siap limo toto. Siap Pak? Siap. Mulai ngesor aja kalau duit siap. Karo batin Pak Udut kengelah. Artinya nopo, jadilah suami yang baik agar anak-anak menjadi anak yang soleh dan solehah. Allahumma. Lah termasuk saat ini Mas Soleh gue ada pun atau ada pe anak. Ini gue tekan mangsa nih Pak. Saya ingin dua anak kok do boso seneng buatan Pak seneng buatan Pak seneng milo senang dileng-eleng loh ini senang bocai halo ini bocai oh nguyo senang bireng ke peng tiga
sawise dikhitan sinang kuduwane salat. Buktikan nyenengke wong tuwa, bagian orang tua, Pak. Nyenengke, Pak. Wong saiki anak kadene angel semene-mene karo wong tuane dewane akeh kok. Mergo apa wis kenang virus HP. Wong tuku udut ngece kok. Malah HP ae. Ana ora, Pak, anak dikon tuku udut angel, Pak? Ana ora, Pak? Ana akeh. HP-ne utak-utik. Ngoseh, Pak. Ngoseh, meh rampung, meh rampung. Munggat gelem langsung saut duite. 20.000 sesuk 3.000 ra kek kok. Jebule ning dalan apa roke dilolos papat. Langsung tekan omah langsungnya Pak duntalke wer. Pakne kaget to. Bocah kok nelotep kok setan ngono. Berarti nek anake setan muni ngene kok bajingan kaya ngono. Anake duleke bajingan berarti pakne demit ra. Nganek ana anak kaya ngono aja nyalake anak, Pak. Halo, Pak. Halo, bagaimana mendidik anak ning madrasah piye, TPK piye, ning omah pun harus kita jaga. Aja nganti ping papate wong tuwa nganti padu ning karepe anak. Nek wong tuwa wani padu, anak wani. Makne wani karo anak, anak wani. Tiru karo makne, Pak, priye ndelok. Lho precot mati, Pak, ne. Bededeg rasane anak. Halo, Pak. Halo. Berarti nek pengen anak menjadi anak yang baik, contohlah anak-anak itu menjadi anak yang berakhlak karimah. Ojo nganti bapak ibu padu dengar pe anak, bu, bu, jenengan nek padu ojo dengar pe anak ya bu yo, mau padu, teng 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 anak teko, menang, anak teko, menang kape bung lulu, anak lu ngomong meneh, padu meneh monggo, ojo nganti padu dengar pe anak, ini menjadi beban mental untuk anak-anak, Pak. Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad. Wasaina insan bi walidayhi amalat ummuhu wanan alawanin wa fi saluhu fi amiki aliskun li wa liwalidayki Allah ya sadaqal azim. Mila niki sakwis sing ngitan ka anak Mbak Umi, Mas Solek tunjukkan agar anak menjadi anak yang berakhlak karimah. Sinang ilham direngke. Allah taala wis wasiat karo menungso kabeh. Kono wong bagusi wong tuwa loro, hamalat jumuhu wanan ala wanin. Siji ibu rekoso masakot anggone ngandut anak. Nang tak takoni, kuwi sing lahirke mae apa pake? Ono pake sapa kae? Mae. Kaya ngabar kosori. Wafisul fi amain. Ning nyosani perang tahun nang. 5 tahun bayi apa? Gerian doang gue. Rong tahun, 5 tahun ya setan. Bu, aku tak takon. Takon apa wedoknya, saya nyosani wedok kok. Ngawur sampean. Bu, nek nyosani bayi perang tahun, bu. Kemalah muni 4 tahun, ya Allah. Ki bayi apa wae sampean? Tetep 2 tahun. Nggih, Pak. 2 tahun rekoso masakot. Mila anis kulli wal walidayk kabeh menungso kon bagusi. Siji taat marang Allah ping pindho marang wong tuwa loro. Aja nganti gawe lorone atine wong tuwa. Mirengke iki cah cilik nom-nom. Ora bakal mambu gandane swarga. Omene kok mlebu swarga. Sopo? Ukul walidan anak sing gawe ning nglarake atine wong tuwa. Halo, Pak. Ning ngene apa ana anak wani be wong tuwa, Pak? Ana apa, Pak? Walim kabeh ra. Ora ana jare blas. Wong tuane berarti urip kabeh ra, Pak. Biasane nangger wong tuwa cepet mati ki mergo anake duraka, Pak. Ngamuk karo wong tuane akhirnya mati wong tuane, Pak. Dan mila niki sinang ilham muga-muga tetap binarengan hidayah sing Allah taala. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Dan mila ana sejarah, Pak. Ana sahabat tekan Nabi jeneng Alqamah, ora mati-mati, Pak, muni la ilaha illallah engel. Mergo napa? Alqamah niku durhaka karo wong tuwa. Ki mrengke adik-adik. Halo, Pak. Halo. Alqamah mergo durhaka, makne dundang ora gelem ngapura. Kanjeng Nabi akhirnya ngakon jiko kayu sak kata-kata pagi ngobong Alqamah. Akhirnya Alqamah
dobong akhirnya Kanjeng Nabi matur, "Mae, iki anak sampean tak obong. Ampun ya Rasulullah. Wong tua kaya ngapa tetep karo anak ora tegel." Nggih mboten, Pak. Tapi nek anak tegel mbek wong tua ana apa, Bu? Bu. Nek anak tegel mbek wong tua ana apa ora? Wah, lha kok apian ning kene ora ana ora. Mahar berarti apa sampean tok eneke apa? Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. La mila nomor 1 sakwise ae di syukur marang Allah, nomor 2 kudu bekti karo wong tua loro. Karena apa? Mau tidak mau surga di bawah telapak kaki ibu. Betul, Pak? Kata Rasulullah. Ora ana surga di bawah telapak kaki bapak, ora ana, Pak. Ibu, Pak. Mulane ibu segala-galanya. Bu! Bu! Ibu nggih, ibu kota Jakarta. Ibu, ibu jari. Betul? Ibu kota Semarang, ibu kabeh nganggone. Ibu jari. Gitu, Pak tukang ngene pasar, mesti kangkunge ayu, ayu, ora ana kangkung bagus-bagus ora ana. Dadi nganggone wedok kabeh. Wong lanang titelis ditok bapak pucung. Lah mila ibu segala-galanya. Mila Mbak Umi dieling-eling. Anak api ora api siji ning ibu ben pindho ning bapak. Maka dengan khatmil Quran inilah dibalokatul Quran wa bisabatul Quran, Allah akan selalu melindungi sinang ilham menjadi anak yang selalu soleh, beriman, bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma, amin Allahumma. Moga sarang-sarang sholawatan, Pak. Ayo nang versi model saya ini nang. Sallallahu ala Muhammad. Bisa berenang? Oke, yuk dedos. Sholawat diperuntukkan untuk sinang Muhammad Ilham Abdi Nugroho. Muka-muka dadi anak sing soleh. Allahumma lubari masyarakat kalian randu gede. Yuk dedos. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yeah!
gede bersolawat, semoga berkah barokah Allah tercurahkan untuk kita semua, terutama Sinang Muhammad Ilham Abdi Nugroho, semoga menjadi anak yang soleh. Allahumma sallallahu alaihi sayyidina Muhammad sallallahu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi matang para rawuh mugi ganti acara khatmul Quran Sinang Ilham kelak akan menolong kedua orang tuanya diberi keselamatan dunia sampai akhirat. Allahumma amin. Allahumma mergo para rawuh saat ini kita donga berdoa Kanjeng Nabi dawuh mangkana yarjuli ke Allah fal yukrim ahla Allah. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Sing sapa wange ngesumen kepengin kepethuk kalih Allah taala. Jebule, Pak. Halo, Pak. Halo. Jebule, jebule iki basa apa, Pak? Ya basa Jawa. Ternyata, lah ngono kuwi. Nek cara Jawane jebulnya, lah ngono. Halo, Pak. Wong kuwi supaya nek wis dipundhut karo Allah kuwi ruwe arwae dipanggonake ana makome dhewe-dhewe. Muga-muga kita sedaya dikumpulke dateng para nabi dateng Rasulullah. Allahumma sholli sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Nek wong apik-apik kumpul apik-apik kabeh. Sing drewolo-drewolo, oh jandal kene wit pring. Halo, Pak. Lah kula tak takon jenengan kepengin apa ora ngesmen petuk kalih Allah pengen mboten? Pengen mboten, Pak? Nek pengen petuk karo Allah taala fal yukrim ahlallah. Monggo becik mulya kok ing keluargane Allah taala. Lah apa Gusti Allah nduwe keluarga duwe? Sapa do matur napa Gusti Allah gadah keluarga? Naam ya. Manhum ya Rasulullah, sinten keluargane Allah? Alladhi ahluhu wa fid dunya alladhina yaqra'una al-Qur'an. Ngendikan Kanjeng Nabi, keluargane Allah ning alam donya iki sapa? Alladhina yaqra'una al-Qur'an, keluargane Allah yaiku ning alam donya wong sing padha bisa do seneng maca Al-Qur'an. Berarti Sinang Ilham mau maca Al-Qur'an, khotbil Qur'an, mila niki termasuk dadi keluargane Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Lah mila termasuk jenengan mulyake semaca Qur'an. Ning kene mirengke semaca Qur'an, berarti jenengan termasuk sing mulyake Al-Qur'an. Berarti jenengan berhak mendapat jeng ben petuk kalih Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Mila nek kepengin ade dimulyake Allah, ayo mulyake Al-Qur'an. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Pramila para rawuh Bapak Ibu kami mulya. Kewajiban kita untuk anak terutama dengan nama yang baik, yang kedua adab yang baik,
maka termasuk khitan noto adabe anak sinang ilham. Halo nang, sakwise khitan karo bapak ibu boso ya nang. Yang kedua, walaupun bapak ibu tindak ono adzan cepet mangkat musala, sing penting aja ninggalke salat lima waktu. Mergo khitan tujuane gawe apa? Salat. Halo Pak. Halo Pak. Nek dhewe nek awake dhewe kok wis sunat khitan ora salat berarti padha karo ide barongan, Pak. Halo Pak. Barongan kene nuduke dhewe. Nek barongan dosen aku ya gumun kok, Pak. Kunane barongan setan ya do seneng, aku ya melu ngundang kok. Artine apa ngelikke ngimut gawe dhewe. Ide dadi wong sing apik. Lah mila contoh ana dene barongan ana jalan eplek itu contoh ayat yang tidak terlihat tapi bisa kita maknai. Pramilos pindah malih, kita sebagai orang tua Mbak Mas Kolek agar anak binar yang baik saat bisa dikitan tetap mendapat nasihat kudu dino-dino dinasihati agar anak kelak selalu menjadi anak yang ahli ibadah. Allahumma amin. Dumateng para rawuh pindah malih muga-muga sinang ilham dados sakit ni Allah menjadi anak yang selalu mendapat hidayah dari Allah, menjadi anak yang beralu karimah sehingga menjadi anak yang beriman bertakwa kepada Allah, bermanfaat untuk keluarga, masyarakat, nusa dan bangsa. Al-Fatihah. Doa ini pun kulusan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nawir kulubana ya Allah. Wa kulubahu sina Muhammad ilham abdi nukruho ya Allah. Bi nuril ilmi ya Allah. Bi nuril Quran. Wal hidayah wal hikmah. Warzuqna ya Allah wa iyyahu wa iyyahu rizqan wasi'an halal thayyiban wa amalan shalihan wa ilman nafi'an wa ilman nafi'an wa ilman nafi'an wa umran tawilan mubarakan wa husnal khatimah. Allahumma ja'al ya Allah sinang Muhammad ilham abdi nukruh ya Allah waladang salih ya Allah. Allahumma sabit imanana wasabit ihsanana wasabit islamana. Balikna ya Allah jamaah kali randu gede ya Allah. Balikna ilal Makkah wal Madinah. Balikna ilal Makkah wal Madinah. Balikna ilal Makkah wal Madinah. Wabarihum ya Allah. Wabarihum ya Allah. Wabarihum ya Allah lizarati baitika. Wabarakatuh Rasulullah birahmatika ya rahmar rahimin. Rabbana atina fi dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Subhanallahi rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Dumateng para rawuh mugi kathah rahmat matur nyuwun maaf. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.